Why? Jroning rananggana kang
depran jaman ikut tuturan pacuri pecer ing ayu to Gono anggati prang jaman minggu tuturan prajurit pecer cucu enga yuto pura rame ngebang ujungi palaka magut yuto kroning ranang gono perang jaman nego suturan wajure becer tutu enya yuto surahami apa itu aku mau naik.
bocah ayu. Yo,
Thank you.
moho. Yo. Yeah.